Apik tenan. Suara suling gamelan iki RRI aku percaya. Kandhani yo. Ha iya, wis. Wis. Ayo nembang. Nembang apa? Ya, awake dhewe ning kene iki nek mung joget mau wis joget. Saiki ganti nembang. Nembang. Heeh. Nembange apa lho? Sik. Titi tuit. Baleni kurang banter. Coba kowe. Alah. Ndang yo ngolah swara sik ben apik. Titituit. Banter tenan. Heh. Kowe swaramu kok iso wedok kuwi piye? Lanang. Lah mau wedok tandhane lanang kok. Titituit. Kene. Mergogone apa iki? Heeh. Sing kandha sapa? Minggir. Titituit. Ele. Damar mat. Damar mati mulia. Siti lunga pasar babi mati Semar mendes. Terus do re mi so jenang to to kyal kyal oke mire mire tahu tempe nak rasane se kok suarane suarane iki ora ning kene jebler. Lah nang endi? Engko sing nabuh nang kono. Aku ki yo ngenteni kok. Ha iya. Yo, beres. Waktu terang bulan utara bersinar terang. Teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama kita duduk dengan tenang. Datang kawan saya, Manuji itu namanya. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak. Panggil satu taksi, kita sorolah bersorak. Taksi. Taksi ini adoh. Adoh gak ngono. Lah piye? Taksi i oh ngono ngiko saking adoe oh minaka coba bukoki Tanjung Perak topi laut siapa suka boleh ikut sama bapak laiki Pak Cilik. Hmm? Mbok cilik. Sing ayu melu aku. Sing ngompong melu kene. Ora apa-apa. Tak goleke untu pitik engko. Tapi ya bener kok, Pak. Apa ya? Ayu karo ala tetep milih ala. Lah wis bape. Ayu umur 50 iki tetep wis elek. Melek. Heeh. Nek elek mbok sampe mati ya tetep elek. Oh, dadi aku elek ya apa ya? Genah akurat kuwi. Kowe kena asli ngono kuwi. Ayo. Pak cilik, mbok cilik. Sing gedhe. Sing cilik. Uh-uh. Sing kuru, sing lemu. Melu aku. Lah kowe karo sapa? Aku gak sah dieloni wae. Amina kacang babu koki Tanjung Perak. Tetapi laut.
seneng aku. Yes, pokoknya kompak, semangat, joss tenan. Apa nih? Erek iki lho. Ora ana kaya ning erek iki ora iya. Ngene iki dan gone we apik, jembar, penontone saiki kebuak kabeh. Lho, seragam apa? Abang kabeh. Lho. Sing abang iki kursine. Oh iya, kursine. Nek tak tonton jokerne memang seragam. Heeh. Uh-uh. Kabeh nganggo masker. Oh, tapi iya. Iki tetep arepo dikaya ngopo? Tetep pandemi bisa. Urung rampung. Awake dhewe kudu tetep ngati-ngati. Lah iki mau. Iki kudu. Awake dhewe jane kon nggo masker. Heeh. Lah nek awake dhewe nganggo masker nek omong piye? Ya nek nganggo masker ya iso omong to. Lho, wong ki ora kaya ngono. Ya kahanan ki kaya ngene iki awake dhewe kudu menyadari apa ki tentang kahanan iki. Lho, awake dhewe jaga jarak. Jaga jarak. Rapopo. Heeh. Aku rada rene. Yo no. Jaga jarak. Arep ora nganggo masker ning ora apa-apa. Sebab masker kuwi jane ya. Masker kuwi melindungiku dan juga melindungimu. Dadi sapa sing nganggo masker kabeh rumah aman. Iya. Iki mau dinane Minggu ya. Heeh. Tuku tahu dicampur cuyu. Wah, campurane kuwi lho. Oh, jos. Oh iya. Penonton malam Minggu. Mm-hmm. Oh, I love you. Wah. Tuku tahu, wis tak nggo, tahune wis tak pangan. Eh, tahune wis tak pangan. Oh, ora tuku tahu. Heeh. Aja tuku tahu. Ora. Ora sida. Parian cintane ora. Oh, aku tetep parian. Parian. Oh, tetep parian. Tuku buku, aura tahu lho. Udan lho. Ayo, gue mantol. Oh iya, mantol. Tuku buku, cacayakeh. Uh-uh. Penonton respect, malam minggu. Uh-uh. Penonton malam minggu. Cacayakeh. Gue duduk parian yuk. Eh, lah kok podo? Eh, ora lho. Tuku buku, cacayakeh. Uh-uh. Mungkin apa? Penonton malam minggu, cacai? Akeh. Kowe ora parian ya? Oh, kleru iki. Tuku buku cacai akeh. Penonton malam minggu kabeh akeh. Kowe iki ya malah sansaya ngawur. Aku keselan. Eh, kesel. Kok kesel? Lah wirawiri ngalor ngidul golek gawean ra entuk kahanan koyo ngene lho. Lah. Kowe mau golek gawean? Golek gawean to? No, anu aku iki ya ora akal. Aku melok UMKM, di usaha. Oh, lah ya ngono. Aku. Lah nek kowe iki mbok di usaha mbok aku melu. Oh, ngapa melu? Lah melu usahamu. Tak pangan dhewe kurang melu. Oh. Aku di usaha sukses. Wih, apa kuwi? Usahaku luar biasa. Wih, luar biasa, biasa di luar. Oh. Jadi ya di luar ya di dalam. Ora, luar biasa, no biasa di luar usahaku. Oh, ya. Dadi sok kodanan barang ya. Kadang kala ya ngono kuwi. Terus usahamu apa? Tukang pijet. Wah, iki aja ngawur lho iki. Kuwi ora ngetokne apa-apa lho. Kowe iki aja ngawur. Lho. Kok ngawur piye to? Kuwi usaha lho, Kang. Kowe iki jenenge ngece aku. Lah kok ngece? Peh aku iki dadi tukang pijet ngono. Kowe lah kowe lak dhisik, wong ki duwe langganan dhewe-dhewe, duwe senengan dhewe-dhewe kok senengane juga berampe. Ya wong ki rejekine beda-beda. Muga-muga malam minggu iki langgananku do teko kabeh. Aku lak mulai ndang dasar. Mbok menawa sing menawa engko akeh sing do rene iki pasien tak pijeti saka sirah mek midun mek tak lumpati mek sadean napa Mas pijet? Wah, beneran
Jenengan pijet set pijet. Bayare pinter. Jenengan ajeng pijet. Lah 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 pijet pijet sekali sekali. Entuk embodi gratis adus kramas nggawa dhewe. Pijet pijet. Yo sapa sing gelem? Bayare pinten? 10.000. 10.000 go pembukaan dasar. Yang pijet, yang pijet, yang pijet cukup 5.000. 5.000 iso turu sak kayange, tak pijeti tak kayi es teh. Kula pijet 5.000 to? 5.000. 2.000 setengah. 2.000 setengah entuk hadiah lumah sak kesele. 2.000 setengah. Iki gandeng malam iku. 2.000 setengah. Gandeng malam iku mung cukup 2.000. 2.000 wae. 2.000. 2.000 wae. Cukup 2.000. Nah. Oke. Okay. Ora usah 2.000. Gak usah bayar malah tak kei dhuwit 50.000 kene. Pijet pijet tambah ora apa-apa sing penting untuk langganan. Ini gratis orang bayar mulih tak kei sapi nek nggih kurban. Sapi, aku sapi melu kowe, melu kowe. Kene kene. Sapi ta? Sapi, tak kei sapi gratis sapi. Sapi do penyakit penyakitan kok nek tularan tak kei tipi 5 watt. Tipi 5 watt. Tipi kuwi in. Kok 5 watt? Setrome iki lho. Dadi cilik tipine. Wah, pilih sapi. Sapi. Tipi kok padake sapi. Iki wayahe sesuk iki kurban. Kurban sapi, kurban sapi ora kurban tipi. Ora enak kok kurban kok kurban sapi, kurban tipi. Kurban sapi kok kurban kok tipi. Ora sah sapi ndadak makani. Yo, kene. Entuk hadiah. HP, HP yo kene. HP. HP wis kene. Kene. Wis jaluke apa tak turuti sementing di langganan. Kok sik pijet sik. Pijet sik royoan kok. Pijet sik. Pijet-pijet nang kene, pijet nang kene gratis ora bayar kok mulih entuk bojo. Kae. Wis entuk bojo mulih. Genah. Wis pijet nang gonanku. Orang bayar entuk HP, entuk bojo sak omae. Oh, pilih kae. Sak omae, sak omae. Bojo pak gebecot. Jare bojo sak omae kok omah bekecot? Lah apa goblok iki bojoku tak kano kowe. Tegese iki entuk bojo iki bojo sapa? Bojoku. Mosok tak kano kowe. Pijet nang kene gratis orang bayar mulih entuk mobil. Mulih gawa mobil. Bojo mu rambok kake apa mulih mobil? Gawa mobil, mobilnya mobil Hot Wheels sak meneh kae. Cilik. Wes, aku pijet kowe. Ya. Pijet kene entuk bojo samoae tak tambahi motor mabur alias pesawat. Ngabrak kowe modar. Aku. Gulungan. Gulungan. Apa? Klosomu gulungan pijet kae gulung. Pijet gulung piye ta? Aku ki Satpol PP. Lah nyapa? Aku do buka dasar tanpa izin ki. Alah alah alah, wong langgananku ya Satpol PP. Iya, ning kae rak pas ora dinas. Wis, ngono. Enakku manut karo aturan. Ayo dadi gulung, gulung. Aku arep manut karo aturan, wis. Ora sah dadi tukang pijet mbangane nang kene rame. Terus pripun? Kene kene kene. Loh, malah neng diki mau cahki mau. Aku gak apa-apa meneh. Aku nekat tok. Ben payu aku ki. Untuk langganan, golek langganan si tok yang ngelwis tok. Kingke tak golek no kok eh. Pijet wis gratis untuk bojo pesawat ki lo, sak kipas anginnya. Kowe iki ora ngerti nek saiki nggone iki AC. Ora sah mbok kei kipas angin. Ora nek gunane. Nang desa AC gayamu le. Lah kowe lek tukang pijet nang kene ta? Heh. Ayo nang kene wis nggone AC kok ngene. Kene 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 kene. Kene. Rene, rene. Ora terima aku. Mah. Ora terima aku. Kipas angin ya kipas angin nek kene tak kandhani. Ora lah kowe nek ora terima areng apa? Lho lho lho. Areng apa kowe? Lah aku golek langganan dhewe nyapa kowe melu-melu. Aku ki ya golek langganan dhewe iki jane langganan kowe piye? Ngopo kowe? Lho, sak karepe kowe iki arek anak arek belani
Lengananmu warkan golek duit warung apa? Aku yo golek-golek. Aku yo golek duit. Mbok kira aku wani ora? Aku yo. Kosek to. Kosek to. Kowe iki wis suwek lho. Kok ngeyel? Lho, mergo kowe mergo kudu ngeyel. Hop, apa? Hop. Meneng. Hop. Ora iso. Kok kaya kowe kudu. Sik to sing misahke aku kok malah kowe iki mergo. Kowe aja ngeyel lho. Ngeyel tak suamplok. Kowe aja kaya ngono kuwi, aja ngono. Nyampluk kok nganggo sikile wong anyel kok. Emosi kok, Mas. Emosi. Emosi. Emosi iki senek sing nengahi. Saka Talpo PP sapa Mas? Saka Talpo jenengan ki pundi? Satpol PP. Nah, ora ngono kaya Talpo-Talpo anak wong golek dhuwit kok dirusuhi seneng. Yo. Yak-yakan iki lho. Kowe iki rene ya tak kandhani. Ki ana kabar penting. Ini. Cedak. Loro atiku loro. Alah. Yo. Wah, ngeget-get iki. Bojoku mangan apa? Anakku. Mengko tak wenehi duit. Tenan lho. Tenan. Kene. Engko ngapusi. Ora. Aja ngapusi lho ya. Ora. Tak jagakno lho. Iya. Piye? Nek kabar apa? Kok sampe ra sido awas. Sido. Munine orang. Oh, ngono kuwi. Kok ngono kuwi aku urung ngomong. Oh, urung to. Mlane iki ndang ngomong. Karep ngomong kok suwe. Oh, selen iki. Lah iki selen wi. Pancen urung enek wong ngomong. Selen iki. Ya. Dadine ngono kuwi. Oh. Mudeng ra? Ya ora apa. Pijet. Lho kok pijet meneh? Lah kok ket mau kok randang-dang. Ngene lho. Ya. Iki mongso ketentreman. Iya ta? Informasi. Oh. Informasi marang masyarakat. Iya. Nek LPP RRI Surakarta. Gelar kabudayan. Oh. Kuwi minangka informasi yang perlu disampaikan ke masyarakat. Apapun informasi ana sing jenenge RRI Play. Go. Apa? Di, RRI Playgu. Playgu. Mudeng ra? Alhamdulillah burung. Nah, padha. RRI Playhome. Kok home? Go. Lah iya, kupinge bosok tenan lah iya. RRI. Cedake ora kru. RRI Playgu. Lah kuwi. Apa? RRI Home. Kuwi beda. Oh, beda. Beda meneh. Oh, beda. Kuwi sing jenenge RRI Home kuwi yeah. Informasi seputar RRI internal RRI. Nek RRI ku, RRI ku kuwi apapun informasi melalui televisi, siaran audio, visual, informasi-informasi di Surakarta bahkan di dunia kuwi lewat RRI Playgo. Jadi update terus setiap hari. Kuwi sing perlu diketahui masyarakat. Wah, kula kang saka kuwi awake dhewe iki kudu rukun. Kudu nyawiji, gotong royong supayane kabeh iki slapet. Bersatu. Kayake dikukuti, kukuti. Wis. Ora usah padu. Ya, nyambut gawe meneh. Kok tak tokone kok tak golek nggon dhewe. Ya. Apa itu kesel? Lah iya. Ya, panjang kesel iki kudu. Lho. Den. Den, Mas. Den. Oke, Den, Mas. Den. Kowe iki malah wirawiri. Lah aku ya bingung e. Lek iki mau mung liwat tok. Iki mau piye? Lah ya iki mau Den Mas Broto to mau to? Monggo Kanjeng. Ora.